Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa 'allimna min ladunka ilman nafi'ah ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Para ibu terusno niku bab salat sunat. Bukhari, Muslim, Tirmidzi, Ibnu Majah saking Abu Hurairah nggih. Niku wau nggih balik salat ba'dane maghrib, salat napa wau? Awabin. Saniki Isya wa saykhani anhu sholaitu ma'an nabi rak'ataini ba'dal isya. Qala Nawawi fil Majmu' yusanu rak'atani qoblal isya li khabari baina kulli adzanaini salatun wa qala aidan fihi yajibu fi sunnati dhuhri at-ta'yinu billadhi qablaha awilati ba'daha wa illam yuakhir al-muqaddimata wa kadza kullu salatin la sunatun qablaha wa sunatun ba'daha. Napa artine? Menawi kula pengen sembayang sunat qobliyah ba'diyah niku wajib menyatakan qobliyah ba'diyahnya, wajib menyatakan, wajib negesno nggih, negesno cek gak paham wajib jelasno qobliyah atau ba'diyahnya. Salat sunat kok wajib to yai? Kula sampeyan kabeh salat sunat usolli qobliyata dzuri lillahi ta'ala. Kula sampeyan wajib takbir napa mboten? Wajib rukuk napa mboten? Wajib iktidal napa mboten? Wajib sujud napa mboten? Nah, wong salat sunat kok wajib. Iki lho. Salate salat sunat tapi protolane kok wajib. Salate iku lho kabeh qobliyata zuhur iku sunat nggih mboten? Salat witir iku sunat tapi nek diprotoli wajib kabeh. Takbire wajib. Maca Fatihah wajib. Rukuke wajib. Iktidale wajib. Sujude wajib. Lungguh antane sujud loro wajib. Tahiyat wajib, salam wajib.
niku dos pundi to Yai? Kok mboten mudeng ngono niku. Lah ya butuh salat sunat. Nah diprotoli kok wajib. Wajib niku Bu. Enten wajib niku suwalike haram nggih. Enten wajib niku wajib lisihah. Wajib lisihah. Wajib lisihah. Aku sholat zuhur iku wajib. Nek ora dilakoni haram. Ngoten. Aku poso Ramadan iku wajib. Nek mokel. Sampeyan jawab. Nek mokel haram. Nggih. Iku jeneng wajib suwalike haram. Salat zuhur iku wajib. Nek ora salat haram. Nggih. Lagi nek sunat iki wajibe wajib lisihah. Wajib lisihah iku wajib dilakoni cekne salate bisa sah. Lisihah niku nggih dilakoni cekne sah. Wis sakingin anu Yai pengen wau dawuh salat sunat takbiratul ihrame wajib. Nggih ngoten Yai. Nggih. Lah nek mboten takbir ora sah. Lho ngoten. Haram mboten wong salat sunat kok. Nggih. Haram mboten. Nek maca Fatihah Yai wajib. Wajib kersane sah salate. Nek kula mboten nate Fatihah haram ya ora, tapi ora sah. Lho ngoten nggih. Siji kalih wau kalih wajib suwalike haram. Enten wajib suwalike haram, enten wajib lisihah. Nek suwalike haram, nek wajib ora dilakoni haram. Nggih. Nek lisihah nek ora dilakoni ora sah. Nah, niki kula sampeyan kabeh nek salat qobliyah niku wajib dijelasno qobliyahe. Sholli sunnata qobliyatal zuhri. Nggih, lillahi taala. Rakaat ini sampean sebut apik, mboten sebut gak apa-apa. Nggih. Sing mlebu ning jerone Allahu Akbar iku namung ingsun salat qobliyata zuhur sunat. Salat qobliyata zuhur sunat. Salat ba'diyata zuhur sunat. Dene ucapan rong rakaat halih madhep kiblat ning jabane takbir ora apa-apa. Nek salat fardu sing mlebu ning jerone takbir ingsun salat fardu zuhur. Telu niki. Ingsun salat fardu maghrib. Ingsun salat fardu isya. Patang rakaat halih madhep kiblat ora ning jerone niat, ora jerone takbir gak apa-apa. Nggih. Sing wajib diniati telu kanggone makmum tambah siji makmuman. Nggih. Nggih. Ingsun salat fardu isya makmum krana Allah. Makmum niku sing wajib dilebokno. Lah nek dadi imam ora niat dadi imam kenging Yai. Nek dadi imam masuk gak niat dadi imam salate tetep sah. Tapi ora oleh ganjarane jamaah.
Nek dadi makmum iku wajib nerangno makmuman. Kapan gak makmuman kok melu imam terus? Niki ora makmuman kok melu imam terus. Dan niki salate nggih saged ora sah. Mungkin jamaah sing ora sah, jamaah ora sah. Ora sah ya padha mbek salat ijen. Lah nek meksa-meksa manut-manutno imam, nggih. Imame maca surat dawa, kene maca kulhu. Kene wis tutup imame suk durung ngonteni imam. Imame rukuk melu rukuk ngono. Lah kene macane tasbih cumepet imame suwe. Ngadeg ngenteni imam iku jenenge ngenut-ngenutno. Nggih. Niki ndadekno salate batal. Salate batal, jamaah ora dadi. Dadi kapan makmum papat lho nggih. Ingsun salat siji fardu zuhur makmum krana Allah nyebut patang rakaat kali madhep kiblat monggo ora disebut ora apa-apa nggih. Nah semanten niki qobliyah ba'diyah nggih. Nggih ning jerone ati Allah ingsun salat qobliyatal zuhur sunat. Oh nggih. Iki ning jerone takbir. 2 rakaat gak usah ya ora apa-apa, dideleh mburi ya ora apa-apa. Ini dipelajari estu lho. Aja ngene, kuwi biyen ku nate diwuruki guru desa. Guru desa pian muruki ngeten niate dhisik. Niat ingsun salat fardhu zuhur 4 rakaat kali madhep kiblat makmum. Allahu Akbar. Niki jenenge niate ning jabane takbir mboten pareng nggih. Enten sing ingeten Allahu Akbar niat ingsun salat fardhu zuhur 4 rakaat. Niki jenenge niate ning jabane takbir niki mboten pareng nggih. Andamu yai walah wong titik tok wae kok. Allah ingsun salat fardhu zuhur akbar. Pira suwene lho. Nggih. Munine makmum ning mburi wae. 4 rakaat kalih madhep kiblat makmum krana Allah sak badane takbir. Allah ingsun salat qobliyah zuhur sunat Allahu Akbar. Sing ning jerone iku kudu enten, kudu dijelasno apa ba'diyah, dijelasno apa qobliyah. Para ibu nggih. Ki enten hadis Nabi Ayub, Abu Dawud, Turmudi, al-witru hakun ala muslimin. Faman ahabba ayutira bi khamsin falyaf'al. Waman ahabba ayutira bi salasin falyaf'al. Waman ahabba ayutira bi wahidatin falyaf'al. Iki hadis saking Abu Dawud, Turmudi, saking Abi Ayub. Salat witir iku hak. Hak iku nek maknane kathah. Hak kata-katae sing maknane hakun niku prayoga. Prayoga. Ana sing maknane hak iku yambari. Yambari iku sayukja. Cara Jawa niku hebat lho Bu. Sayukja niku napa to? Sayugjane iki mbok lakoni.
sayukja niku basa Arabe imbira yambangi. Witir iku sayukjane mbok lakoni. Iku Imam Ghazali nek nerangno sayukja. Sayukja iku nek dihukumi sunat kendeken. Nek dihukumi wajib kedukuran. Yang bagi iku lho sayukja. Iku sayukjane mbok lakoni. Sayukja ku apa to? Sayukya iku nek mbok hukumi sunat kendeken. Berarti kurang dhuwur. Tapi nek mbok hukumi wajib kedukuran. Dadi nek ngono sayukja iku tengah-tengah antarane sunat kalih wajib. Nek wajib kedukuran ndeke titik ngisore titik. Nek sunat kendeken ndukure titik. Mulane sunat witir ku ojo ditinggal temenan. Nggih. Bangsane salat witir, salat liyane sing wis kon lakoni ajeg. Iku nek sampe udzur gak mbok lakoni kandhanono. Besok getun-getune wong ning swarga iku wong sing duwe amalan sing wis ajeg banjur ora dilakoni. Iku besok getun setengah mati. Nggih. Dadi wong swarga besok niku enten sing getun, ahli neraka niku nggih enten sing getun. Kabeh bakale getun. Getun iku geget Mbak Tun. Getun niku susah nelongso. Getune wong ahli neraka, getun aku biyen kok ora mlebu agama Islam. Getun aku ben kok gak nglakoni salat. Akhirnya aku disiksa ning neraka selawase. Getun. Ahli swarga kok getun to Yai? Ahli swarga ku besok diduduhno. Iki lho ganjarane salat qobliyah. Iki lho ganjarane salat awabin. Iki lho ganjarane salat witir. Lah kok awabin biyen gak dilakoni ngono. Lah kok salat witir biyen ku ditinggal gak dikandani. Getun. Ya Allah Gusti, kula pengen balekaken teng donya malih Gusti. Menawi kula balik teng donya awabin mboten kula tinggal Gusti. Witir mboten kula tinggal Gusti. Tak oleh. Tak oleh. Tak boleh kembali ke dunia iki, tak boleh. Saiki pong-pong durung getun. Pong-pong durung getun. Nggih. Menyesal di belakang tak berguna kano kawine. Ya pong-pong durung si ana kesempatan awabin dilakoni, awabin salat witir sampai Kanjeng Nabi dawuh dateng Abu Hurairah nggih, dateng Abu Bakar nglakonono salat witir sadurunge turu. Nglakonono salat witir sadurunge turu. Mergo apa? Nek ngenteni tangi bar turu engko gek kebablasan. Akhire ora salat witir. Nek teng Sayyidina Umar dawuhe nglakono salat witir sak badane turu. Mergo Sayyidina Umar wonge kuat keder, kapan bengi mesti tangi. Lah kula sampean kabeh lembek kok kuat. Lho nek ngono ya nglakonono witir sadurunge turu. Dene engko bengi tangi salat tahajud piye? Wis gathik witir maneh. Gathik witir maneh.
Ya salat apa hajat, apa salat tobat, apa salat tasbih. Nah, terus witir malih. Lah terus witir ku sing paling sae teng mburi yai. Ya bener. Sing paling apik deleh mburi iku nek pancen durung witir. Nek pancen durung witir iku sing apik deleh mburi. Salat hajat, salat tobat, salat tasbih, witire nok mburi. Dan nek Ramadan ya ana apa yai? Ya iya. Nek Ramadan kan bar tarawih langsung witir. Nggih mboten? Lah mengi dalu yo gathik witir. Nggih bar salat tasbih. Iku nek diitung tetep ganjil. Witir iku ganjil ping 3 nggih mboten? Hadisine ping 5 monggo. Ping pisan ya monggo. Sing elek ki sing ora. Siji ya apik, loro ya apik, 3 ya apik, 5 ya apik, 7 ya apik, 11 ya apik. Lah sing elek sing ora. Upamane sembahyang 3, mengke bengi terus salat hajat. Salat hajate 6 rakaat. 3 salaman. Saman jumlah kali 3 jumlahe pira? 9 ganjil. Saman tambahi salat tobat 4 rakaat. Ngesongo ditambahi 4 pira? 13 ganjil. Ngoten lho. Nggih. Saman tambahi salat napa jenenge tasbih 4 rakaat. Tambahi maneh tasbih pinten? 13 tambahi 4 17 ganjil. Tetep ganjil. Nggih. Sebabe tambahane genep-genep. Ganjil tambahi genep dadi ganjil. Nek sampean witir malih malah gak ganjil. Pun niki sateruse dawe Imam Baihaqi, Imam Hakim nyeritano hadis autiru bi khamsin au sab'in au tis'in au iqda asyrata. Nglakonono witir ping 5 utawa ping 7 utawa ping 9 utawa ping 11. Iku witir iku niku aja sampai ditinggal. Mengko dia hukumi wajib niku keduwuren. Dihukumi sunat. Nah niku kendeken. Nah niki hadise teruse man khafa hadise ditane Imam Muslim Imam Turmudi saking sahabat Jabir. Saking sahabat Jabir. Man khafa alla yakuma akhirul lail falyutir awalahu. Faman tami'a ayyakuma akhirahu falyutir akhirul lail. Fa inna sholata akhiril lail masyhudatun wa dzalika afdalu. Nabi dawe sapa wonge wedi bengi ora tangi. Sapa wonge kuwatir akhire bengi ora tangi. Nglakonana witir ning awale bengi. Sing sapa wonge kepengin tangi akhire wengi, salat witir ning akhire wengi. Merga salat ning akhire wengi iku salat sing disakseni para malaikat. Iku luwih utama. Wa Nasa'i wa Ibnu Majah su'ilat Aisyah radhiyallahu anha bi ayyi sa'in kana yutiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kana yaqra'u fil ula bisabbihisma rabbikal a'la. Wa fi saniyati bikul ya ayyuhal kafirun.
Wa fi salisati bi kul huwallahu ahad wal muawwidzatain. Takoni Siti Aisyah Kanjeng Nabi niku nek salat witir, salat witire Kanjeng Nabi niku biasakno 3 rakaat. Nggih. Biasakno 3 rakaat. Siti Aisyah ditanggeti, Kanjeng Nabi menawi salat witir niku sing diwaca napa? Rakaat pertama, kedua. Ngoten nggih Bu nggih? Pertama, kedua. Iku mungkin sak salaman. Terus situk malih sak rakaat sak salaman. Iku rakaat sing pertama sing diwaca Sabbihisma rabbikal a'la niku sak teruse. Dawa wayahe. Rakaat yang kedua kul ya ayyuhal kafirun. Banjur sing sak rakaat ketiga kul huwallahu ahad kalih falak nas. Pomo sanes niku mboten napa mboten sah yai ya sah-sah ae. Maune dengan salat nggih. Salat mesti sabbihisma rabbikal a'la alladzi niku sampean ganti idza jaa nasrullahi wal fath. Nggih sah-sah mawon. Nggih kantuk ganjaran yai ya oleh. Tapi ya cilik. Wa yusanu ayaqra fi kullin min ula witri bil ikhlas. Wa yusanu ayaqra fi kullin min ulal witri bil ikhlas. Ki ana hadise Kanjeng Nabi kawitane salat witir iku sunat maca surat Ikhlas. Dadi upama maca sabihis iku isi tetep sunat ditambahi kulhu. Tambahi kulhu. Qala Rasulullah idza salama bil witri qala subhanal malikil kudus salasa maratin yarfa'u fi salisati sautahu. Kalau tutup no pisan nggih. Wau salat duha dereng Bu nggih. Wa Abu Syekh wa amat batur mudi an Nabi Hurairah man hafadho ala suf'atid duha hufirat dunubuhu wa ingkanat misla zabatil bahri. Niku sisan nggih takon fadilah tak tangno terus nggih sak liyane niku kathah fadilah-fadilah salat-salat sunat. Dawe Kanjeng Nabi sing diceritakno Abu Hurairah sapa wonge njaga salat duha sing ganep. Salat duha ku gak pareng ganjil. Minimal 2 rakaat utawa 4 rakaat utawa 6 rakaat utawa 8 rakaat utawa 12 rakaat. Tapi Kanjeng Nabi sing diajeki 8. Kanjeng Nabi sing diajeki 8. Sampeyan kekuatane piro? Papat monggo ya, loro ya aja ah. Iman-iman leh wudu. Namung loro iman-iman leh wudu. Ya minimal 4 apa 6 apa 8 nggih. Aduh. Niku fadilah dos pundi yai?
Ghufirat dzunubuhu wa in kanat misla zabadil bahri. Dosane disepuro walaupun dosa itu seperti buih-buih laut. Segoro ku mesti kathah buih-buih, gelombang-gelombang. Dosa sakmono gedene. Lah laut niku apane laut India gelombange sepiro. Lah nek kaya tsunami sepiro ku gelombange iku. Walaupun dosanya seperti gelombang-gelombang buih-buih di laut niku disepuro ambek Gusti Allah. Sapa sing gelem lakoni salat duha. Salat duha niki nek cara fadilah tunggale sik kathah. Di samping rezekine gampang ya awet nom. Awet nom. Wa Abu Syekh an Anas rakaatani minad duha ta'dilani indallah bihajjatin wa umratin mutaqabbalataini. Allah. Nggih. Rong rakaat salat duha, rong rakaat tok lho. Iku mungguh Gusti Allah nilainya seimbang dengan pahalanya haji dan umroh yang diterima. Terima aku masuk gak diparingi so haji yo gak apa-apa. Iku nek panjen gak iso temenan lho. Dan nek bisa ya wajib. Soalnya wajib haji niku sing mampu. Nek mboten mampu nggih mboten wajib. Dene kok tetep gak mampu terus sampai matek. Wis trimo diganti salat duha. Salat duha rong rakaat tok iku ya, iku seimbang dengan nilainya haji dan umroh yang diterima. Wasamu waihin an Sa'id man sambaha sub'atan duha haulan muhwilan kutiba lahu bara'atun minan nar. Ya Allah, nek kadung penak kok penak ibadahku, titik-titik swarga, titik-titik swarga. Dawe sapa wonge nglakoni salat duha. Nggih. Salat duha haulan muhwilan nggih. Ing dalem mangsa setahun kang sampurna. Nggih. Setahun kang sampurna ku terus ora gutang. Nek gutang dikandani. Nggih. Salat duha setahun gak gutang. Nggih. Nek gutang dikandani. Setahun sing sempurna itu dicatat oleh Allah, orang ini besok bebas dari api neraka. Ya, ki nekat pegak yang ngene. Wa tabarani an Abi Hurairah inna fil jannah baban yaqulu lahu duha. Fa idza kana yaumul qiyamah nada munadin ainal ladina kanu yudimuna ala salati duha hadza babukum fadkhuluhu bi rahmatillah. Niki hadis niki nggih diceritakno kali Imam Tabarani saking Abu Hurairah. Abu Hurairah ku hadise sing paling kathah saking Kanjeng Nabi. Pengane Kanjeng Nabi dawuh sak temene ning swarga iku besok ana lawang jenenge lawang duha. Mulane anak sampean jeneng ana duha. Ben duha wal laili. Sing barep anake lanang jeneng duha. Terus nomor loro wedok jenenge laili. Wal laili. Nek gak ngono ya wasyamsi wa duhaha wal qamari. Allah dawe Kanjeng Nabi besok ning swarga ku ono lawang jenenge lawang duha. Besok kapan wis jumeneng dina kiamat ana sing panggil-panggil. Nggih.
Panggil-panggil ning masar ku wong padha desekan. Masyaallah sing padha desekan. Keringete iku wong besok enten sing tenggelam dalam keringatnya sendiri. Ana sing tenggelam sampai kolok, ana tenggelam sampai dengkul, ana tenggelam sampai tenggorokan, ana tenggelam sama sekali. Dulu amali dewi-dewi. Sing ali salat duha ku gak tenggelam malah diceluk. Halo, pengumuman. Siapa orangnya yang mengamalkan sholat duha secara rutin, sing mudawamah, sing langgeng sholat duha? Mari, ini pintumu, masuklah lewat sana. Ini pintumu, mari masuk lewat sana. Fadkhulu bi rahmatillah. Oh, Masya Allah, pengsengali sholat duha. Batilami an Abdillah bin Jarod, al-munafiku la yusolli sholatan duha bala yakrau kul ya ayyuhal kafirun. Kanjeng Nabi dawuh wong munafik iku gak gelem sholat duha. Wong munafik iku gak gelem sholat duha. Wong munafik iku gak gelem sholat duha. Nek ngono nek awake dhewe gak sholat duha. Ya Allah, kanjeng Nabi dawuh wong munafik kuwi gak gelem sholat duha. Wong munafik iku gak gelem sholat. Nek awake dhewe gak sholat duha jenenge wong munafik. Wasakhani an Ummi Hani radhiyallahu anha qalat anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam dakhala baiti yauma fatri makkata faghtasala wa shalla samaniya rakaatin falam ara sholatan qattu akhafu minha ghairu annahu yutimmu ruku'a wa sujuda wa dzalika duha. Iki ndangno salat duha ku sing afdol pinten to yai? Lho wau mawon 2 rakaat lho. Iku padha mbek haji kali umroh. Siti Aisyah dawuh Kanjeng Nabi nalikane terbukae kota Mekah, Kanjeng Nabi mlebu omahku. Siti Aisyah kan bojone, Kanjeng Nabi mlebu. Dadi mlebu omahe Siti Aisyah ku ora kesusu terus ngajak guyon. Kanjeng Nabi terus siram, bar siram terus wudu, bar wudu terus salat 8 rakaat. 8 rakaat. Tak tingali Kanjeng Nabi salate cepet. Cepet tapi sampurna. Ya napa Bu? Cepet tapi sampurna. Yo ora suwe-suwe. Rukuke gak suwe-suwe, iktidale gak suwe-suwe, sujude gak suwe-suwe, lungguhe gak suwe-suwe, sujude gak suwe-suwe. Ora suwe-suwe tapi sampurna, tegese tumak ninah. Ya tumak ninah oleh maca tasbih genep ping 3 tul ping 3 tangi tul ping 3. Lah nek ngene iki iku jenenge ayam nutul. Nah ayam nutul iku mboten tumak ninah. Nek ora tumak ninah salate ora sah. Tumak ninah niku napa to yai? Anteng. Bedane kalih khusuk napa yai? Anteng. Nek tumak ninah iku antenge badan, nggih, antenge badan wis ora ubah blas. Ora ubah blas.
ora obah babar pisan. Iku jenenge tumakninah. Lah nek khusuk-khusukku antenge ati. Atine ati eling maring Allah. Ku jenenge khusuk. Wis awake obah ae. Atine eling semongko ae. Niki jenenge gak tumakninah, gak khusuk. Nggih. Lah, maksude sempurna ku ya tumakninah. Macane tasbih yo genep ping telu, tapi cepet. Ya iku sing darane salat duha. Di Kanjeng Nabi niku sing diajeki duha niku 8 rakaat. Nek witir sing diajeki 3 rakaat. Walaupun salat duha niku yang terbanyak 12. Walaupun witir iku sing terbanyak 11. Sing diajeki Kanjeng Nabi 3. Sing diwaca napa yai salat duha niku? Iki dawuh Ibnu Hibban saking Uqbah bin Amir. Salat duha. Surate wasyamsi waduhaha wal qamari idza talaha. Iku pisan. Rakaat kaping pindho wadduha wal laili idza saja. Sak teruse, ya teruse. Aduh, ora kesel yai dawa-dawa. Wis saiki nek gak maca iku ya ono hadis liyane. Barada fi hadis rawahu al-Aqili kana sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fihima qul ya ayyuhal kafirun wa qul huwallahu ahad wa warada badaduha rabbi firli wa tub alayya innaka antat tawwabul ghafur. Nate Kanjeng Nabi niku duha. Kanjeng Nabi duha rakaat sing pertama qul ya ayyuhal kafirun. Sing kaping pindho kul huwallahu ahad. Lah ini setuju saya. Setuju. Nek Kanjeng Nabi nglakoni nggih ngoten, Bu. Nggih. Lakoni ngoten, rakaat pertama kul ya ayyuhal kafirun, kedua kul huwallahu ahad. Ini cinta saya ini. Tapi taman cateti. Sabadane salat duha maca rabbil firli wa tub alayya innaka antat tawwabul ghafur ping 100. Wih, Jawi, taman catet iso gak nulis e? Suka nulis. Robbi, tapi yang mendelok roba. Robbi. Mantulis. Roba, Robbi. Ora tiyak, gak tiyak, Robbi. Ifir, alif ghain fa ra. Alif ghain fa ra, ifir. Li, lam ono yae ya bingkong. Li watub wawu takba gandeng alayya ain lam ya bingkong innaka hamzah nun kaf innaka anta alif nun ta alif nentak gak iso nulis aku. Iso kok ditulis ndelok sing wis nulis. At-tawabu alif lam digandeng ta digandeng wawu. Lam digandeng ta digandeng wawu. Ngarepe ana alif terus ana ba.
Getun aku ben gak basar alif ba tak sakjib. At-Tawwabu Al-Ghafuru. Al-Ghafuru alif lam ghain fa wawu gandeng lam ghain fa wawu ra. Mun kula waca Rabbighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabul ghafur. Rabbighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabul ghafur. Rabbighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabul ghafur. Duh Gusti, pengen ngapunten kula, pengen trima tobat kula, kanten pengen menika zat ingkang nampi tobat, zat ingkang kathah nyepurane. Gusti pengen sepuro kula, pengen trima tobat kula, kanten saestunipun pengen menika zat ingkang nampi tobat, zat ingkang kathah nyepuro. Setitik ping 100. Ping 100. Surate pendek, surate Qul ya ayyuhal kafirun kalih kulhu. Mun jam 4 tapi tambah titik. Kanjeng Nabi dawuh diceritakan saking Abu Hurairah, luwih utama-utamane salat ba'dane salat fardu iku salat wengi. Di sak badane salat fardu iku salat wengi. Salat nopo sing luwih utama sak badane salat fardu nggih niku salat wengi. Salat wengi 2 rakaat niku saged menghapus dosa-dosa. Anbila alaikum bi qiyamil lail fa innahu da'bu sholihin qablakum wa qurbatun ilallah wa minhatun anil ismi wa mighfaratun li sayati wa mitradatun lidai anil jasad. Kifandilai para ibu ya, salat wengi iku nomor 1 kebiasane wong sing soleh-soleh. Dadi kebiasane wong sing soleh-soleh. Faedahe nyedekno tengene Gusti Allah. Bisa nyegah dosa nomor 2. Nomor 3 bisa nglebur amal-amal sing elek. Nomor 4 bisa nolak penyakit. Nggih. Tiyang sing ahli salat lel salat bengi niku awake sehat-sehat. Awake kuat-kuat. Niku saged nolak penyakit. Nggih. Sateruse didhawuhaken saben-saben saprotelon sing akhir dawuhe Kanjeng Nabi. Saprotelone wengi sing akhir jam pinten, Bu? Jam kalih to. Sewengi niku rak 12 jam nggih. Saprotelon sing pertama jam 6, 7, 8, 9, 10. Saprotelon sing awal. Sing tengah
11, 12, 1, 2. Sak protolon sing akhir nggih mulai jam 2 niku. Jam 2, 3 sampai subuh. Jadi sak protolon sing akhir niku mulai jam 2 bengi. Niki Gusti Allah memutuskan sesuatu. Gusti Allah disilahno mudhun ning gone langit. Ora kok Gusti Allah mudhun, keputusane Gusti Allah mudhun ning langit. Nggih. Apa keputusane? Sapa sing donga maring ingsun tak ijabahi. Nggih Bu, nek sampean pengen napa, duwe hajat kok durung keturutan, sampean ajeki tangi jam 2 bengi, sembayang terus sampean nyuwun. Mergo Gusti Allah wis nentokno, wis ana keputusan. Sapa sing donga ingsun bengi iki tak ijabahi. Waman yas'aluni fa'u'tiyahu. Sapa sing njaluk maring ingsun tak paringi. Wa may yastaghfiru ni fa'aghfira lahu. Sapa sing bengi iki njaluk ngapura tak sepura. Njaluk ngapura tak sepura. Masyaallah ngono. Saking pentinge sampai Imam Ahmad, Abu Dawud nerangno hadis Nabi sing diceritakno ning Abi Hurairah. Nggih. Gusti Allah melasi wong lanang sing bengi tangi banjur salat banjur nggugah bojone. Gugah bojone aja dijak silat tok ae. Dijak salat ngono lho. Mosok gugah dijak silat tok ae. Ono fa salat fa in abad nadha fi wajhiha alma. Nggih. Gusti Allah ku melasi wong lanang nek bengi gelem tangi, gelem gugah bojone dijak salat bengi. Ku Gusti Allah welas nek wong lanang sing ngono iku. Nek wong wedok sing wedok gak gelem dikokon ngrujuk banyu. Fa in abad nek sing wedok emoh nadha fi wajhi alma raine siramen banyu. Ya Allah. Raine wis teles muring-muring, ayo muring-muring kowe. Wong dijak salat kok gak gelem ngono. Ya wa rahimallahu Gusti Allah melasi imra'atan wong wedok qomat sing ngadeg minalaili fasolat wa iqaddut zaujaha fasola fa in aba nadokhat fi wajhi alma. Gusti Allah ku welas ning ngene wong wedok sing gelem tangi bengi banjur sembahyang, gelem gugah bojone. Nek bojone gak gelem tangi disiram raine nganggo banyu. Ngamuk yai. Syukur ngamuk yai. Ya iki jenenge wong lanang wedok tulung tinulung di dalam ibadah. Cerita Imam Yafi'i ini ku cerita saking Syekh Abu Bakar Abdurir. Aku duwe tanggaku jek enom rupane ganteng. Saben dina poso. Ora tau mokel. Saben bengi salat gak tau turu. Suatu saat teko ning nggonku. Banjur dhewe takon, "Ustaz, kula niki tilem ninggal wiridan kula
Wiridan kula niku salat dalu. Terus kula niku ketileman. Lajeng kula kok ningali kados-kados pengimaman kula niku mbuka. Pengimaman niku mbuka. Lah kok kula ningali tiang wadon nom-nom niku ayu-ayu kuwadah. Nggih. Pengimaman kula buka, kula ningali tiang estri ayu-ayu. Tasih nem-nem. Niku medal saking pengimaman kula. Tiang estri ku teng piyam kula bareng buka niku medal sedaya. Tiang estri sing ayu-ayu niku wau. Banjur sing kantun niku kantun wong wedok. Wong wedok niku rupane welek. Fauhaa cangkeme penceng. Kaya Pak Jamal ngoten. Kula mboten ati ningali wong wedok welek kaya niku. Wis tah pokoke paling elek. Sing suwai sae medal. Kantun setunggal sing welek niku. Terus tak takoni liman antuna baliman hadihi sing ayu-ayu sing padha metu ku weke sapa lah sing elek iki weke sapa terus muni kula wong wedok sing ayu-ayu niki salat sampeyan saben dinten. Salat sampeyan saben dinten niku nggih dirupakno kula ayu-ayu ngeten iki. Lah dalu niki sampeyan kok ora salat. Dadi kula nggih metu kabeh. Karek wong wedok sing welek perot penceng. Lah niki nggih wengi sampeyan sing niki mboten salat niki. Bagiane sampeyan nggih wong wedok welek perot niki. Walau mutafilailatika hadi lakanat hadi haddoka fasyaiqo syahqatan bahara mayitan rahimahullah. Upamane sampeyan kok bendina kok mboten salat nggih kaya dalu niki sampean besok bakal mati bojo sampean nggih welek ngeten iki langsung beluk semaput terus mati. Masya Allah. Nggih, kaya ngoten niku jenenge fadilah-fadilahe salat nggih. Mugi-mugi kita sedaya paring rahmat kalian Allah Subhanahu wa taala tansah saged ngajeki salat sunat ingkang dipun sunnataken dening Allah Subhanahu wa taala. Saged lampahi ingkang ajeg niku wau lamun akan pitakon situk niki tok nggih fadilahe salat napa awabin. Tapi niki ketepaan enten kesempatan kula golekno hadis pisan. Dene pertanyaan ingkang sanes mengke berangsur nggih wonten pelajaran-pelajaran ingkang badhe dateng. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihi husna bi hurmatihi wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim ba'amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna
بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاتهم من الفتن. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أستودعك ما علمتنيه فاردده إلي عند حاجتي إليه ولا تنسنيه يا رب العالمين. اللهم إني أستودعك ما علمتنيه فاردده إلي عند حاجتي إليه ولا تنسنيه يا رب العالمين. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.